Selamat mendengarkan. YouTube ini berisi konten audio. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Pariwara punika dumawahipun saking Bapak Surono dalah Ibu Katiem utawi Ibu Sikat ingkang mapenenggah wonten RT 28 RW 13 Dukuh Pagersari Dusun Depok Desa Depok Panggul Trenggalek. Lumantar adicara punika panjenenganipun Bapak Surono dalah Ibu Katiem utawi Ibu Sikat nyuwun tabeng pangestu saha rawuhipun panjenengan anggenipun badhe hamgugati. Inggih punika hajatipun ngluwari ujar. Hajat insyaallah inggih punika badhe kalampah ing dinten Selasa Pon malem Rabu wage wukunipun merake Surya kaping sekawan Agustus warsa 2026. Gantilalipun siangipun langen tayub kalajengan dalunipun wayang kulit kanthi kidalang Ki Mantep Sutarjan saking Depok. Balamu piro? Wektu dina iki kelakon sirna madyaning peperangan dina pecah dasmu Baldya. Turut mengundang inggih punika Bapak Bayu Indra Nurdiansah Kepala Desa Depok, Bapak Wasisno Sekdes Depok, Bapak Yatimin Budak Ndoyo, Bapak Sajimin, Bapak Nasir Sidomulyo, Bapak Parmin Bentisan, Bapak Dim RT, Bapak Sukir Bakul Kambing kalian segenap keluarga. Babile panjenengan sedaya ingkang dereng pikantuk undangan ulem-ulem saha pawartos saking panjenenganipun Bapak Surono dalah Ibu Katiem utawi Ibu Sikat ingkang mapenenggah wonten RT 28 RW 13 Dukuh Pagersari Dusun Depok Desa Depok Panggul Trenggalek punika hamugia pariwara lumantar radio Suryanada FM punika sageta handadosaken undangan ingkang resmi katur panjenengan sedaya. Sepida malih inggih punika dumawah ing dinten Selasa Pon malem Rabu wage wukunipun merake Surya kaping sekawan Agustus warsa 2026. Gantilalipun punika siangipun langen tayub kalajengan dalunipun wayang kulit kanthi kidalang Ki Mantep Sutarjan saking Depok. Awit saking rawuh saha subangsih panjenengan sakdereng saha saksampunipun panjenenganipun Bapak Surono dalah Ibu Katiem utawi Ibu Sikat ingkang mapenenggah wonten RT 28 RW 13 Dukuh Pagersari Dusun Depok Desa Depok Panggul Trenggalek punika hanama ngaturaken matur agunging sembaing panuwun ingkang tanpa upami. Hei, wah, waduh, weh, ngejar